Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini dikategorikan pula oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah isyaratkan dalam sebuah hadis, nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nas asyadu wal faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Nah, sehingga kita bisa hadir di malam ini meskipun hujan rintik-rintik, nah, sehingga kita masih bisa hadir, itu termasuk di antara tanda-tanda kita mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mbah, cukup kacamata kuwi ambek mek njogo fotokopian sitok ambean. Nah, iku. Nah, kacamataku. Ra ketok no iki. Fotokopiane sampean. Nggih, lanjutane ngene menawa anu. Kemarin kita membahas tentang sunah-sunah fitrah, sunah fitrah, belum selesai, yakni sunah-sunah fitrah diantaranya mencukur bulu kemaluan, kemarin, sunah fitrah diantaranya mencukur bulu kemaluan. Kemudian yakni istihdad, yang kedua al-khitan, khitan, yang ketiga qasus syarib. Apa qasus syarib? Memangkas kumis. Sehingga kita tahu bagaimana kemarin hukum-hukum memangkas kumis. Jadi memangkas kumis. Terus kemudian apa lagi? Memotong kuku. Terus yang kelima, yang keempat, memotong kuku yang keempat, yang kelima nanti ini apa? Mencabut bulu ketiak. Jadi diantaranya memotong kuku, mencabut bulu ketiak, terusan apa itu memangkas kumis, itu adalah kemarin kita jelaskan bahwasanya itu sunnah, sunnah fitrah yang hukumnya sunnah, diberi tenggang waktu oleh Rasulullah SAW sampai 40 hari 40 malam. Nah, ketika sudah lebih dari 40 hari 40 malam maka hukumnya wajib, wajib dipotong kumisnya, wajib dicabut bulu ketiake, wajib dipotong kukune. Itu termasuk diantarane yang kita terangkan kemarin. Sekarang yang keempat ar-rabi'u utai kang nomor 4 ikut taklimul adfar. Mboten le? Yang kelima al-khamisu kang nomor 5 ikut natful ibiti, mencabut bulu ketiak. Izalatu sya'ri tegese ngilangi rambut. Izalatu sya'ri tegese ngilangi rambut.
annabiti kang tumbuh fihi ing dalem ketiak. Jadi mencabut bulu ketiak itu membersihkan, menghilangkan rambut yang tumbuh di ketiak. Jadi menghilangkannya itu hukumnya sunnah. Terus caranya ono sunnah mana yakni mencabut. Meskipun nanti boleh dicukur atau dan yang penting hilang, itu juga dapat kesunahan. Tapi jika ingin kesunahannya double, maka nanti dicabut. Jadi nek kula dicabut ya penak dicabut pancen. Nek kulino mboten. Jadi pertama memang sakit tapi nek kulino mboten nggih. Terutama pakai semacam bedak atau apa iku utawa nek biyen aku pakai labur iku njet sing ning gone gedhek ku nek ngene kan peret nggo njabut pinuk. Nggih, nganggo njet dijabut pinuk iku penak. Tapi nek lagaran di samping lunyu juga kadang memang angel. Mergo apa nek ketiake kandel iku dinggone kotoran terus baune kecut nggih. Nah, bau kecut banget. Lah nek bau kecut iku aja nek masjid, aja nek majelis taklim iku aturane. Nggih, aturane nek masjid taklim, nggih kumpul orang-orang dalam rangka bermajelis taklim atau secara umum kumpul orang iku aturane iku harus menjaga aroma badan, di antaranya bau ketiak dan juga bau mulut. Iku dijaga nek masjid pun bau mulut juga dijaga nggih. Nah, kula sing kemarin ini nembe ngrasakno meneh iku bau ketiak. Kewecut tau pas sholat sandinge wong ambune kecut masuk tahan napas ambekan gak betah, akhirnya kan ora konsentrasi mengganggu orang lain. Memang gak betah beneran. Mulane sunah Rasul memakai minyak wangi itu memang seharusnya dipakai. Jarang sekali orang terutama wong sing gak paham sunah itu awur-awuran, kelambine mulai kecut dinggo. Iku mengganggu yang lain sebenarnya tidak boleh. Iku malaikat tidak suka gitu. Nah, bau mulut, lagi bar mangan, gak gelem nganggo siwak. Mulane siwak sing penak iku siwak kok gak sikatan pasta gigi ku ndak siwak iki kena digawa ning endi lho kan ngono. Kena digawa ning endi dan sewaktu-waktu bisa dipakai. Siwak sing koyo kenane niki nika lho. Sewaktu dipakai mau baca kitab, mau baca Al-Qur'an dan lain sebagainya sewaktu. Dan ini aroma yang buruk pasti hilang ya. Ya kemarin aku teko nang Pak Mariono dikei siwak gede-gede yo. Dolan rono. Oke, nane. Pas apa? Pas hari apa guys? Hari Rabu, hari Rabu sore. Nah. Ambek bojoku jalan-jalan ambek anakku jalan-jalan rono. Kei siwak gede-gede ha. Wingi. Heeh, Rabu sore, heeh. Ki ingi menawa Rabu sore ki ingi yo. Heeh. Iya ya petuan sampean. Ora merhatekno aku. Nah, jadi penting siwaku. Jadi di mana-mana Pak Mariono critane kono wong padha siwakan kabeh Mbah jare. Nah, iya memangnya siwak iku pahalane gede nggih. Pahalane salat nganggo siwak mbek gak beda pahalane. Nggih, intine gak bau mulut mbek bau mulut itu beda ngoten lho. Jadi eman-eman aslinya gak digawe nggih, eman-eman pokoknya digawe dibudayakan lah. Kita usahakan dibudayakan, ketika hilang cari, beli, tanya kepada temannya, diusahakan pokoknya. Nah, karena apa itu pahala yang selama ini kita lupakan, pahala yang selama ini kita lewatkan padahal mudah, kan? Padahal mudah dan murah. Murah Pak ya? Mudah dan murah. Nah, ya mudah dan murah iso meningkatkan pahala kok. Lah umpama sampean bakulan wae lho, bakulan umpama dengan sesuatu yang mudah dan ringan kok ternyata dapat untung laba yang banyak kae ditempuh kok. Kadang-kadang ngantek kudanan wae budal kok pengen laba yang banyak. Nah iki mudah gak gelem ngono. Sebenarnya bukan gak gelem nggih, urung sadar. Sajane enteng dan mau nggih. Urung sadar. Golek. Pokoke nek ilang golek, mergo penyakite iku biasanya hilang. Nek kula niku mboten biasanya hilang. Hilang utawa wis terlalu lama memang gak enak kan beli baru lagi seperti itu. Murah kok. Nek biyen carane 10.000 saiki carane karek ana 8.000 ning gone Pondok Tanggir 8.000. Eceran. Ya nek Pak Suraman tuku malah mokor temok rega 2.500 mbok pira. Mbok 3.000 kono malah ecerane. Anune burungan maksudnya tuku sak kotak kan ngono. Murah banget ya. Aslinya ya murah Pak ya rasa icir lah ya gak repot ya. Tapi umpama iso icir ana tandurane penak sajane. Mergo godhonge bareng ana khasiate.
termasuk untuk gurah perut nek gak salah. Memang lagi membuka sedelok dari untuk membersihkan anu ya. Daunnya bareng kena dimakan. Ya, luar biasa sebenarnya ya. Gunane akeh gak daunnya pokoknya iki kan oyote. Ya nek sing iki aku dikeki gedhe iku papae. Terusan ana neh daune ya ana gunane kan ngono. Dimakan kenek kan. Dienggo sayur kan kenek. Luar biasa aja nih. Nah. Ada ora bau mulut itu luar biasa tenan guys. Ini termasuk karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi nadful ibti izalatu syari an-nabiti fihi, menghilangkan rambut yang tumbuh di ketiak. Baik dengan cara mencabut atau dengan cara mencukur juga boleh ya. Meskipun mencabut lebih utama karena itu lebih sesuai petunjuk sunnah ya, ini sesuai konteks ya, sesuai nas ya. Ya ini mencabut ya. Fayusannu mongko den sunahake apa izalatu hadasyari, menghilangkan atau membuang iki rambut bin nadfi kelawan mencabut awil halki utawa dengan mencukur awurihima atau selain mencabut dan mencukur nganggo liyane kena. Contohnya apa? Contohnya ya alat saiki misalnya model ditemplekno terus di batak katut itu lho. Resik dadine. Kan ana koyo diplester terus di batak kretek ilang kabeh kan ngono. Ngono kan. Nah, ngono iku juga boleh iki. Intine menghilangkan ya. 5 krana barang fi izalatihi kang tetep ing dalem apa ngilangi bulu ketiak iku minan nadofati setengah saking kebersihan. Wa qata'ar rawaihi lan memutus atau menghilangkan bau. Al karihati kang den benci, bau sing gak sedap. Ya, karihai bau sing gak sedap, maksudnya bau sing dibenci berarti bau tak sedap. Allati kang tata jamma'u kang berkumpul apa bau tak sedap mau nggih ma'awujudi hadasyari nggih sertane onoe iki rambut. Jadi rambut semakin ketel orang baunya semakin tak sedap. Nah, kecuali nek saiki misale baune piye gak sedap dikeki obat kelek kan ono nggih, obat kelek. Diusahano iku tuku obat kelek. Ben kita iku nek iso iku terutama bukan sahabat majelis taklim tok, bukan sahabat di dalam sholat jamaah tok di masjid. Sahabat kita sehari-hari iku sahabat dekat iku sapa iku? Bojone sampean iku aja mbok kei kecut kelek terus. Ngono. Mulane mulane Nabi Muhammad SAW apa mlebu masih wakan dhisik pakai minyak wangi. Kan ngono iku mergo apa? Menjadi pangeran dari istrine kan ngono. Mlebu mau ora kok buat kelek ambune kecut sing benah secara gathok guys ngono iku. Ngono. Dadi sunah Rasul nek dipakai insyaallah rumah tangga iku nanti akan harmonis nggih. Jadi harmonis rumah tangga gak bergantung ning gone ekonomi yang mapan nggih. Apa iku duit sing akeh enggak bergantung iku duit akeh lah nek sampean kelakuane elek, terusan baune ya selalu gak sedap ya akhirnya ya gak iso harmonis kan ngono. Dan itu dimulai dari kita di rumah itu sudah enggak bau nggih. Dalam masjid juga bau dan lain sebagainya itu penting. Jadi wong nek kenal sunah nek iso iku selalu tidak mengganggu orang lain dari sisi akhlak, dari sisi perbuatan, ucapan, dari sisi aroma kita juga kan ngono. Iya aku krasa terganggu tenan. Sampeyan tau to ora salat pinggire ambune kepecut. Aku ki nek salat subuh mbak ambune wong. Ambuiler. Yo anu wis badhe kok, Mbak. Heeh. Tapi aku terus ngono krasa wong liya dino saiki ora tak, Mbak. Mbok dikai yo apa, Mbak? Heeh, aku iku ngantek kadang tak ngelehno ngene ngembekanku isek meso isek mambu. Nah, jadi memangnya piye yo, terutama nek lagi subuh, nek subuh kadang isek bau iler. Klambi sing nggo turu kena iler digone masjid mambu iler. Alah, ngono wong kancane kon konsentrasi. Ya bisa, akhirnya konsentrasi ngempet mambu basin. Dan niku budaya-budaya termasuk orang-orang yang tidak berpendidikan yang seperti itu ya.
gak ngerti sunnah, gak ngerti tata cara bergaul nggih. Jadi allati tatajamma'u ma'a wujudi hadas sya'ri. Jadi apa iku bau tak sedap iku dia berkumpul nggih karena adanya rambut nggih, rambut ketiak. Mulane rambut ketiyake sampai 40 hari harus dibersihkan, wajib dibersihkan ketika sudah 40 lebih dari 40 hari. Nek sebelum 40 hari sunnah, nek sering dibersihkan, misalnya setiap minggu dibersihkan berarti kita mendapatkan sunnah setiap saat nih ya, angger ngersiin untuk pahala sunnah kan ngono. Aslinya enak termasuk koncoku sing genane jarene brengosku kur saiki apa nek 40 dina ya wis wajib diketok kan ngono. Padahal iku nek brengos sing normal, yakni nek normal kan sudah melebihi bibir wajib diketok. Nek gak melebihi bibir gak wajib diketok. Cuma seandainya dia gak usah menunggu 40 hari, setiap saat mesti saiki diketok, maka dia tetap dapat pahala sunnah. Kan enak ning kono. Aja kok gong wajib iki kan gak dapat pahala, malah memang gak mau terus kur saiki kan. Mau ketok atau mau saiki ketoknya kan dapat pahala. Pahala sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gak usah ngenteni dawa kan ngono iki. Dapat pahala. Iya. Dan usia semakin tua iku kumis mbiyen jenggot semakin cepat tumbuhe dibanding rambut. Nek rambut semakin tua semakin kerdil. Semakin suwe tumbuhe rambut. Mbok kehilangan zat apa ngono nek cara ilmu biologi ini atau ilmu apa iku. Badha mongko utawi iki yakni mencabut bau bulu ketiak huwa ya iki mencabut bulu ketiak iku dinuna agama kita al-hanifu kan lurus. Amaro perintah sinten Allah nak ing kita bi hadil kisoli nggih. Kelawan iki sifat nggih. Lima krana perkara fiha kang tetep ing dalem apa iku iki sifat minat tajammuli nggih. Fiha iku tetep ing dalem iki sifat ngoten. Lima krana perkara fiha kang iku tetep ing dalem iki sifat minat tajammuli termasuk nggih setengah saking keindahan. Wa tatahuri lan kesucian, wa nadhafati lan kebersihan. Waliyakunu lan supaya ana sapa al muslimu muslim. Waliyakunu lan supaya ana sapa al muslim ala asani halin ing ngatasé nggih sak bagus-baguse keadaan. Jadi ben wong muslim itu sebaik-baik keadaan. Jadi brengose gak nyompros, nggih. Kukune gak panjang-panjang, bulu ketiake gak panjang, bulu kemaluane gak panjang, bersih. Mubta'idan tur jauh antaklidil kufari saking mengekor kepada wong kafir. Taklid mengekor kepada orang kafir. Wal juhali lan mengekor jauh dari mengekor kepada orang bodoh. Jadi ciri khas wong kafir, wong bodoh iku gak ngopeni sunah fitrah. Brengose dimben ngantek nglintir iku termasuk ciri khas wong kafir, ciri khas wong bodoh. Diglintir brengose. Iya nek wong ngerti gak ngarah sampai nglintir brengose mergo ana sunah Nabi hanya dibolehkan sampai 40 hari, yakni apa itu secara umum ternyata 40 hari itu sudah melebihi bibir. Mulanya para ulama mengatakan tidak boleh melebihi bibir. Muftakhiran tur bangga nggih bidini kelan agamane muslim. Jadi muslim memang harus bangga dengan agamanya. Agamane ngongkon gunting apa? Mangkas kumis ya mangkas kumis, motong kuku harus bangga dia. Kongkon ngingu jenggot kita bangga dengan agama kita nggih. Aturan syariat agama kita bangga menjalankannya dengan senang hati dan penuh dengan kebanggaan. Kita bangga terhadap agama kita ini. Bukan bangga terhadap diri kita sendiri. Nek bangga terhadap diri kita sendiri gak boleh nggih. Mulane kita kadang memamerkan syariat Islam tujuannya apa? Untuk orang biar tahu iki lho syariat Islam bagus sekali. Nah, itu gak termasuk riya, tapi nek memamerkan
dalam rangka memamerkan dirinya itu sendiri maka riya. Tapi nek kita memamerkan, menampakkan syariat Islam kepada khalayak umum ya dengan tujuan agar orang tahu iki loh syariat Islam itu baik. Misalnya ketika kita kenal sunnah kita wangi kan ngono, kita bersih, rapi. Ya itu bukan karena kita riya, kita menampakkan orang muslim itu begini loh kan seperti itu ya. Mulane innamal a'malu binniyat ana jero ati antara riya gak iku kan ngono. Inggris ngono. Ora, gak Inggris gak karek niate ning ati dhek tujuane apa wong muslim wis kenal sunnah yo ngene iki kudune sing rapi, bersih kan ngono misale. Wangi kan ngono. Ojo didarani Inggris kan ngono. Niate karekan kan ngono. Nah, nek wong suudon ngarani Inggris kan ngono. Nyan suudon iki wong bener lah kleru terus wong suudon. Ngono. Gaya pijer ngendi nggo siwak engkek kan ngono iki bisa jadi ngene wong suudon kan ngono. Tapi kita ndak nek iso kita budayakan ben semua orang akhirnya pada tahu nggih. Memperkuat gigi, mengencangkan gusi nggih. Menghilangkan bau, mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala iku siwak luar biasa. Muti antur taat li rabbihi maring Rob P muslim yakni Allah Subhanahu wa taala. Kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan kita melakukan sunnah fitrah maka kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Muttabi'an tur apa ittiba nggih mengikuti sunnati nabihi sallallahu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li sunnati nabihi maring sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni li sunnati nabihi maring sunahe nabine muslim yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi anut sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni di antaranya sunnah fitrah yang berapa tadi sudah 5 nggih. 5 tadi dan juga ditambah tambah lagi apa itu ngingu jenggot ya. Ngingu jenggot juga masuk sunah Nabi Muhammad sallallahu. Kita harus bangga dengan itu. Ngingu jenggot harus bangga. Yakni bangga dengan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan bangga diri, bukan. Ini bangga dengan menampakkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yudhafulan den tambahkan nggih. Wa yudhafulan den tambahkan ila hadil hisali maring iki sifat al khamsi kang 5 ana tambane neh di antarane sifat 5 sing dhuwur mau yakni sunah fitrah 5 mang ana tambahin neh ana sunah fitrah liyane. Iku rupane tambahane asiwak siwak. Siwak masuk kategori sunah fitrah. Wastinsyaqul ma'i menghirup air ke hidung. Ketika kita berwudu ini hukumnya sunnah, enggak wajib. Sunnah. Wal madmadatu berkumur-kumur itu juga sunnah. Berarti wudhu tanpa berkumur sah mboten sah, tapi eman gak dapat sunah Rasul. Mergo sunahe berkumur-kumur. Wa ghuslul barajimi apa membasuh apa ruas jari tangan. Dibasuh artinya maksudnya digosok-gosok. Nggih. Maksudnya digosok-gosok nggih. Wa ya utawi barajim nggih. Iku al-aqdu bagian lingkaran aqdun lingkaran allati kang fi duhuril asobi kang tetep ing dalem gurine jari jemari. Gurine jari sing ngene iki lho. Ikan nek cara ning gone anune iso nyimpen kotoran ing get-getan iki ya. Bang jari jemari. Iku sunahe digosok-gosok sampai nek wudu sampean kosoki. Yajtamiu kang kumpul fiha ing dalem barojim apa alwasahu kotoran. Karena rengget-rengget iki dadi dianggap nek wong bagi orang pekerja kasar lho iku apa dinggo apa jenenge dinggo lerenan kotoran kan ngono. Kerja kasar nek ora tau kerja kasar yo ndak. Nek kerja kasar yo tinggal lerenan kotoran. Jadi ya istamiu kang kumpul fiha ing dalem barojim opal wasahu kotoran. Terus kemudian wal istinja iki juga sunah fitrah. Hukumnya wajib.
Jadi sunah fitrah ono sing sunah, ono sing wajib, dan ono juga sunah dan wajib tergantung keadaan. Wadali kau mengkono tambahan dari sunah-sunah fitrah tersebut iku li hadis Aisyah ta krana onoe hadis Ibunda Aisyah radhiyallahu anha nggih. Radhiyallahu muga-muga paring ridho sinten Allah anha terhadap Ibunda Aisyah. Qalat ngendika sinten Ibunda Aisyah. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyrun utawi 10 iku minal fitrati setengah sangking sunah fitrah. Yaiku rupane nomor 1 qasus syaribi. Menggunting kumis. Wa ifaul lihyati. Memelihara jenggot. Wasiwaku. Siwak, wastingsyakul ma'i, menghirup air, dihirup ning hidung terus semprotno. Iku nek gak poso dikongkon nemen-nemeni, jadi berkumur mbek menghirup hidung. Iku nek gak poso dikon nemen-nemeni, tapi nek poso dikon biasa wae. Tapi boleh tapi kon biasa wae, gak usah nemen-nemen. Jadi boleh kumur-kumur puasa itu boleh, tapi gak oleh nemen-nemen. Nek siwak kae wis tak terangno, malah oleh esuk sore oleh. Nek siwak. Tapi nek pasta gigi. Nah, pasta gigi ku ndak beda. Pasta gigi ku nanti nek gak pakai pasta gigi mengukur sikatan biasa, pakai banyu biasa, maka dia disamakan dengan kumur-kumur. Ojo nemen-nemen, tapi nek pakai pasta gigi maka lebih baik jangan. Mengko dia memasukkan barang sing ada rasanya itu. Nggih, itu lebih baik dihindari. Jadi nek pasta gigi iku dihindari nggih. Nek ya odol lho. Odol dihindari nek puasa-puasa. Adapun nek gak pakai odol, nggih, iku odol iku ibaratnya nek gak terpaksa tunggal wong masak licip. Kan ono rasane kan, cip. Tapi nek kumur-kumur nek hanya dengan air biasa disamakan dengan kumur-kumur. Yakni nek puasa kumur-kumur gak oleh nemen nek pas gosok gigi pakai air ya aja nemen biasa standar wae kan. Tapi nek pakai siwak sakarepmu. Boleh. Pagi sore suwi lah ya apa-apa nemen-nemen gak apa-apa nek pakai siwak. Bahkan justru nek sampean puasa siwakan kayak tak terangno malah semakin wangi di hadapan Allah Subhanahu wa taala kan. Lukhufu fami shaimi atyabu indallahi taala atyabu min rihil miski. Jadi bau mulutnya orang yang puasa itu lebih wangi di sisi Allah daripada minyak misik. Berarti sampean baune semakin wangi, malah ya semakin wangi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ojo malah bombeno tambah badak, semakin badak semakin wangi mboten. Akhirnya ben badak. Malah sengaja timbene badak. Ndak, tetap harus pakai siwak. Malaikat gak seneng. Tapi di sisi Allah itu wangi meski ambune badak. Mergo wong poso identik mbek bau badak. Tapi tetap kita bersihkan dengan siwak. Untuk ndimang wasting sakul mai. Wa qasul adfari memotong kuku. Akeh to sunah fitrah. Wa ghuslul barojimi membasuh barojim yaiku mau iku di belakang jari-jari. Wa natful ibiti mencabut bulu ketiak wa halqul anati mencukur bulu kemaluan. Wantiqa sulmai yakni menggunakan air di dalam beristinja. Jadi luwih afdol pakai air istinja itu. Yakni al istinja. Cebok. Kalau tidak ada peper memang cuma seandainya ada semua terus memilih peper sebenarnya juga sah, tapi luwih afdol pakai air. Qala Mus'ab bin Syaibah.
ahadur wail hadisi salah sijine perawi hadis. Iki mang lagi 9 le. Nek diitung. Yakni apa iku? Mencukur memotong kumis, memelihara jenggot, siwak, istinsak, motong kuku, gusul barojim, natful ibid, mencabut bulu ketiak, halkul anah, mencukur bulu kemaluan, wang tekosul ma, istinja, berarti kurang siji kan? Wanasitu nan lali sapa ingsun al asyirata ingkang nomor 10. Aku lali sing nomor 10 jarene rawi. Illa antakuna illa kejebaan to kaya to ana apa sing nomor 10 iku almatmadatu. Apa jenenge kumur-kumur. Sing tak eling sing nomor 10 iku kumur-kumur. Dadi kumur genep 10. Lah iki mang harus kita usahakan nggih, kita lakukan dengan niat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ben untuk pahala. Setiap kumur-kumur juga kita niati sebagai apa sunah fitrah. Nek wudu diusahakan kumur-kumur. Ngoten nggih. Pun dilanjutno ganti bab nggih. Jadi kesimpulannya bahwasanya apa itu diantarane semua sunah fitrah itu nggih hukumnya sunah dan bisa hukumnya wajib nggih. Termasuk memotong kumis itu bisa hukumnya sunah, bisa hukumnya wajib. Sunah ketika sebelum 40 hari, wajib ketika sudah lebih 40 hari. Terus kemudian kita mengambil kesimpulan juga wajibnya mengingu apa bahasa memelihara jenggot itu wajib. Nah, apabila ada orang yang mengatakan tidak wajib, maka harus mendatangkan dalil. Ya, ini dalilnya bahwasanya dalil wajibnya adalah karena diperintah oleh Rasulullah SAW dan tidak ada dalil yang memalingkan dari wajibnya perintah Rasulullah SAW. Karena semua sahabat memelihara jenggot dan Rasulullah pun memelihara jenggot, tidak pernah mencukur bahkan memotong jenggot itu tidak pernah Rasulullah. Sahabat Nabi juga tidak pernah kecuali hanya merapikan, yakni Ibnu Umar merapikan. Kalau merapikan masih ada sunnahnya, yakni ada asar. Ada yang kita contoh dari sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Wong gak paham dikirane kok sunah, jenggot kan sunah. Sing akeh nggih dikirane sunah nggih. Kaya umroh kan dikirane sunah. Umroh itu menurut pendapat Imam Madzhab itu sebagian besar mereka mengatakan wajib umroh itu bahkan. Ya seumur hidup sekali. Nanti nek wis tok bab umroh insyaallah kita bahas umroh lah. Umroh itu wajib ketika kita mampu tapi ada yang memang ada yang mengatakan sunnah, cuma mayoritas ulama bahkan mengatakan wajib. Lah iku nek denger wah iku disebarno karo sing tukang apa iku travel iku tambah oleh akeh iku. Esuk iku. Malah laris iku kanggo wong sing duwe dhuwit iku wajib iku umroh malah ngono malah mbayane iku tukang travel iku ngono. Iya, itu memang hukumnya seperti itu. Bahkan Imam Madzhab termasuk Imam Syafi'i juga mengatakan wajib itu. Nanti kapan-kapan kita bahas lah. Nah, sekarang ganti bab nggih. Masih sithik iki kita lanjutkan nggih. Monggo wis difotokopi ben ono gunane kan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul khamisu bab kang nomor 5. Fil wudu'i wa fihi masail nih. Utai bab nomor 5 iku membahas tentang wudu. Wa fihi masail wa fihi lan iku tetep ing dalem iki bab yakni bab 5 masail utai pira-pira masalah. Jadi iki bab wudu. Ing kene dilanjutno babe wae nggih mergo bab puasa insyaallah tak bahas di Jatirogo. Jadi kok ndak kakean bahas kan. Nek pengen melok ndelok bab puasa yo nyetel videone sing kajian Jatirogo ngono ae. Al-mas'alatul ula utai masalah kang pertama iku ta'rifuhu pengertian wudu. Wa hukmuhu lan hukum wudu. Wudu hukumnya sunah atau wajib, Kang? Pertanyaannya kelas wong berilmu wong dewasa iku jawabane iku gak paten, Kang. Bisa sunah, bisa wajib ngono. Jadi pertanyaannya ngono, nek pertanyaan SD kan
Pertanyaan paten, pertanyaan wis wong tuwek iku ora paten ngono. Al wudu ta wudu lugotan yang dalam cara bahasa iku mustakun artine pecahan atau diambil kena pecahan nggih. Minal wadoati saking lafat wadoah. Wahia utai wadoah iku al husnu keindahan wan nadhafatulan kebersihan. Secara bahasa wudu itu adalah keindahan dan kebersihan. Mulane wong atek gak tahu wudu, wong sing gak biasa wudu, gak biasa salat, iku mestine nggih wong e kumus-kumus. Nek wong wudu iku sedina iku minimal lho ra ping 5 iku minimal. Urung aduse minimal ping 5 nggih. Iku mesti diumbah dicuci nggih. Mukake iku, muka, tangan, kaki dicuci semua nggih. Ngene dhek ning termasuk keindahan dan kebersihan. Wa syar'an lan ing dalem cara syariate nggih, yakni al wudu syar'an ngoten nggih. Al wudu syar'an ing dalem cara syariate ngono. Jadi al wudu syar'an ing dalem cara syariate iku istimalul ma'i. Jadi cara mubtadae dibuang wisan niku. Iku istimalul ma'i, menggunakan air fil a'dha'il arba'ati ing dalem anggota papat. Fil a'dha' ing dalem anggota arba'ati kang papat. Dadi ning gone anggota papat. Wahya utawi anggota papat iku al wajhurai. Wal yadaini lan dua tangan, warasulan kepala, warijlani lan dua kaki. Jadi dibasuh sing dibasuh sing diamalno air nggih. Ngamalnone bisa ada yang dibasuh, ada yang diusap. Kepada 4 anggota badan ini sudah sah wudune. Jadi tanpa kumur-kumur nggih. Itu juga sudah sah nggih. Tanpa menghirup air sudah sah. Hanya 4 ini saja nggih. Yang lainnya hukumnya sunnah. Ala sifatin yang atas sifat mahsusatin kang khusus fi syar'i dalam cara syariat. Ya, jadi sifat membasuhe, sifat mengusape khusus sesuai syariat sing wis diajarno oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala wajhi ta'abbudi nggih, dalam rangka nggih. Ala wajhi ta'abbudi dalam rangka utawa ngatasé wajah ta'abbud. Ya ini dalam rangka ta'abbud. Ta'abbud itu beribadah lillahi ta'ala maring Allah Subhanahu wa taala. Tujuane ibadah dalam rangka ibadah, berarti membasuh dalam rangka ibadah. Nek membasuh dalam rangka hanya membersihkan saja, ya beda, buka wudu jenenge kan ngono. Padha-padha membasuhe nek gak dalam ibadah berarti gak wudu muga apa gak ono niate. Ya kan innamal a'malu bin niat, gak sah wudune kan. Wa hukmuhu ta hukume wudu iku annahu satemene hukume wudu iku wajibun wajib. Alal muhdasi ing atase wong sing hadas. Idza arada nalikane ngarepake sapa wong sing hadas as-shalat ing salat wajib bagi wong sing arep salat. Wa malan ing apa wae fi hukmiha kang tetep ing dalem sepadane hukume salat. Ya wajib ning gone apa wae sing sepadane hukume salat. Kat tawafi kaya dene tawaf. Tawaf iku sepadan dengan hukum salat. Wa masil mushafi lan menyentuh mushaf iku juga dimasukno nggih karena la yamassuhu illal mutahharun. Itu jumhur ulama tetap mengatakan menyentuh mushaf wajib wudu. Ya, makanya meskipun orang sing ngarani ndak, tapi dalam rangka hati-hati kita mengikuti jumhur, yakni menyentuh Al-Qur'an wudu dulu nggih. Termasuk kita mengikuti jumhur dan juga dalam rangka adab nggih, adab terhadap
kalamullah, kita wudu dulu. Mulane ape nderes Al-Qur'an, nderes kitab iku bahkan sing apik iku wudu dulu nggih. Mergo apa? Mergo ilmu iku termasuk nur cahaya nggih. Nek awak dhewe wudu iku lebih bisa masuk, Allah engko sing memasukkan masalah nggih. Allah sing memasukkan nggih. Jadi hukumnya wajib ketika kita arep salat nggih, arep tawaf, arep nyentuh Al-Qur'an. Al-masalatul tsaniyatu utawi masalah kang nomor loro iku ad-dalilu ala wujubihi. Iku dalil ala wujubi ing atase wajibe wudu. Jadi dalil wajibe wudu. Wa alaman lan wong yajibu kang wajib. Sapa man ing wudu. Jadi dan juga terhadap orang yang wajib berwudu. Wa mata lan ing dalam kapan wajib sapa man ing wudu, dan kapan dia wajib berwudu. Siapa yang wajib berwudu dan kapan wajib berwudu. Nah, amat dalilu anapun dalile ala wujubi ing atase wajib wudu iku faqauluhu ta'ala nggih. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadum minal ghaiti aw lamastumun nisa afalam tajidu ma'an fatayammamu sha'idan thayyiban famsahu biwujuhikum wa aydiyakum min ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum minal haraj walaki yuridu liyudhhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaikum wa la'allakum tashkurun. Iku dalil wajibe wudu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh. Amanu kang padha iman kabeh. Idza kumtum nalikane jumeneng sapa sira kabeh ngadeg nggih. Ila sholati maring salat. Niki ape salat nggih. Fasilu mongko basuwa sapa sira kabeh wujuhakum ing raine sira kabeh. Mulane umpama langsung basuh wajah ngono langsung sah sebenere. Cuma apa? Cuma sunahe Nabi nganggo kumur-kumur bareng. Kumur-kumur, nganggo istinsak, nganggo nyuci tangan dulu, itu sunahe Nabi Muhammad SAW. Nah ini dipraktekkan oleh sahabat Nabi, sunah-sunah dipraktekno. Ya ini sahabat-sahabat Nabi nek wudu, itu cuci tangan dulu, terus kemudian apa itu istinsak, kumur-kumur dan istinsak dulu, lagi basuh muka. Terus sampai sunah-sunah dilakukan sampai selesai. Terus kemudian ternyata sahabat Nabi memahaminya itu ketika dia masih belum batal wudune, misalnya pe salat, dia nganyari wudu, itu tanpa kumur-kumur, tanpa melakukan sunai, langsung cuci muka, cuci muka, langsung tangan, langsung kepala, langsung kaki. Terus mereka para sahabat sebagian mereka mengatakan inilah tata cara wudu bagi orang yang belum hadas. Jadi sampean ngono. Jadi ono kisah ngono. Jadi sahabat Nabi itu nek wudu pertama ketika hadas itu sunah-sunah Nabi dilakoni kabeh, terus wudu kedua wudu ringan. Ya ini sing penting dhek nganyari wudu sing dienggo sing wajib-wajib tok. Jadi misalnya ngene iki bar wudu ki mang ya sunah-sunah bar dilakoni. Terus kemudian ape salat Isya kok urung batal, tapi tetep wudu neh sahabat iki enek sing ngono, wudu neh nganyari wudu iku hukume sunnah. Ya ini mereka nganyarine wudu nganggo apa? Sing wajib-wajib tok sing dilakoni, langsung cuci muka. Nah, mungkin bisa jadi kenapa melakukan yang seperti itu? Mungkin bisa jadi ngirit air juga kan zaman sahabat. Tapi nek kene kan air akeh iki aluk dilakoni sak sunah-sunahe. Nggih, tetep untuk pahala sunah maneh jenenge nyari wudu. Tapi sahabat muni ngene, inilah tata cara wudu orang yang belum hadas, yang masih suci. Jadi nganyari wudu, nganyari wudu. Mulane langsung tangan iku sah. Fagsilu moko basuh sapa sira kabeh wujuhakum ing rai-raine sira kabeh wae diakum lan tangan-tangane sira kabeh ilal marafiqi tumeka siku-siku. Marafiqi siku-siku nggih. Sikut sampai sikut. Wamsahu lan ngusapa sapa sira biru sikum ing sirahe sira kabeh. Nah, bak iku biru sikum bak iku ngantek ulama berbeda pendapat nggih. Enek sing ngarani
litabid nggih. Ya ini sebagian kepala wis sah kan ngoten nggih. Jadi biruusikum mulane dikei huruf ba ning kono uga langsung wamsahu ruu kan ngono. Wamsahu ngucap sori kabeh ruusakum. Kan nek Allah ngarepno sing wajibe kudu rata kabeh, harusnya kan wamsahu lan ngusapo sira ruusakum ing sirahe sira kabeh langsung ngono gak usah dikei ba ngoten lho. Mulane ulama iku ana sing ngarani mesti sebagian kepala umbun-umbun tok atau ngarep tok iku sah. Mergo lafate ana bae ngoten nggih. Ana bae. Meskipun praktek Nabi Muhammad SAW kabeh kepala. Tapi lafat ini menunjukkan tidak wajib kabeh kepala. Nek kabeh kepala hukumnya sunnah. Tapi nek sebagian kepala hukumnya wajib. Dan dadi ngoten. Dadi nek ana wong masuk bahan kepala sampean gak usah komentar ku wis sah ngono maksudnya ngono. Tapi nek pengen nasihati yo dilakoni sunah lah men tambah pahala. Cara sampean mekane tambah padang ngono lho. Eman-eman kan ngono. Tapi nek masalah sah. Menane ning kene wamsahu biruusikum enek bae. Terus wa arjulakum. Nah, iki ning kene juga ana permasalahan. Jadi enek sing maca wa arjulakum, enek sing maca wa arjulikum. Nek wa arjulikum manane kakiku dibasuh kaya mbasuh kepala. Dan dua-duanya ini dibaca oleh para sahabat Nabi, dibaca wa arjulakum, dibaca wa arjulikum. Nek wa arjulakum atofe Kang, wa arjulakum atofe ning gone iki mau wa aidikum ilal marafiq. Nggih, yani atofe ning kono yani apa fausilu nggih, mbasuh sapa sira kabeh wujuhakum ing raine sira kabeh wa aidikum lan tangane sira ilal marafiqi wa arjulakum ngono. Lan sikile sira kabeh yani ya dibasuh. Tapi nek diwaca wa arjulikum ning kene wamsahu lan ngusapa sapa sira kabeh biruusikum ing apa? Si kepalane sira kabeh terus wa arjulikum lan sikile sira kabeh. Berarti sikile juga diusap nggih wamsahu nggih diusap kan ngono. Jadi iki dan ini apa iku ya menurut Ibnu Abbas juga yakni maknane iku nek menurut Ibnu Abbas iku di atofna ning gone aidikum ya aidiyakum ya wa aidiyakum diatofna dadi wa arjulakum yakni maknane dibasuh nggih. Iku perbedaan para ulama iku. Tapi nek ulama Ahlus Sunnah semuanya sepakat kaki itu dibasuh bukan diusap. Ya ini dibasuh. Ya ini maknane ning kono kena apa? Meskipun sahabat enek sing melakukan nggih. Sahabat Anas nggih, Anas bin Malik membacane wa arjulikum. Jadi maknane ngene. Basuhlah kepala kalian dan juga basuhlah kaki kalian. Tapi praktek Anas bin Malik mesti macane ngono praktek sikile ya dibasuh. Yakni nek ngarane diusap dibasuh ngusap ning kene maknane dibasuh secara ringan. Jadi tetap ono air yang mengalir. Jadi ulama seperti itu pembahasannya lah hadis-hadisnya rumit iku. Pembahasannya wa arjulakum wa arjulikum iku. Tapi nek ulama Syiah ngarani diusap. Khusus Syiah lho, nek Ahlussunnah wal Jamaah tidak. Tidak diusap. Tetap masuknya dibasuh. Karena apa? Karena iso diwaca wa arjulakum wa arjulikum, mergo bagian kaki itu engko nanti ada syariate dibasuh, ada syariate diusap. Contohnya apa syariat diusap? Ketika memakai khauf. Mulane iso dibaca ketika baca arjulakum nandakno biasa dibasuh, tapi ketika nanti dibaca arjulikum berarti maksudnya ketika pakai khauf seperti itu. Jadi ngono. Nek ulama Syiah enggak diusap ngono. Nah, jadi ulama Syiah kalah ambek ulama Ahlussunnah. Semua ulama Ahlussunnah sepakat dibasuh. Mulane kena diwaca loro iku tetep ana misterine ning ngono ya. Misterine ternyata memang bagian kaki itu ada kalane dibasuh, ada kalane diusap. Ternyata ada diusap. Jadi dua konteks nggih. Jadi dua konteks. Nek konteke diwaca wa arjulakum berarti dibasuh keadaan normal, nek diwaca wa arjulikum berarti dibasuh dalam keadaan pakai khauf. Pakai apa sepatu nggih.
Cara kene pakai kaos kaki dan lain sebagainya nggih. Ilal ka'baini maring dua mata kaki. Terus kemudian wa ing kuntum junuban lan lamun ana sapa sira kabeh iku junuban. Junub fathaharu mongko nggih. Sesuci sapa sira kabeh yakni mandi. Nek junub mandi nggih. Fathaharu maknane mandi ning kono nggih, mandi. Wa ing kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh ku mardha lara. Au ala safar utawa ing atase lelungan, lunga safar, au jahadun utawa teka sapa ahadun kabeh mingkum sapa ahadun mingkum salah jenis sira kabeh minal ghaiti saking tempat buang air nggih, buang hadas nggih. Baik air besar maupun air kecil. Au lamastumun nisa utawa menyentuh wanita nggih. Utawa menyentuh wanita. Terus falam tajidu ma'an mongko ora nemu sapa sira kabeh maning air, fatayamamu mongko tayamum sapa sira kabeh soidan nggih ing lemah thayyiban kang baik. Famsahu kan ning kene dikongkon apa mang tayam ketika nggih orang yang sakit yang dia ketika kena air menyebabkan apa tambah parah sakitnya, atau ketika kena air gak mari-mari sakite nggih, sehingga memandoroti dia kok keadaane ngono, maka dia boleh tayamum dengan tanah nggih. Aw ala safarin utawa wong sing lunga. Wong sing lunga ning kene enek terus falam yajidu ma'an gak nemok air. Lah nek menurut ulama fikih nek jenenge gak nemok iku mencari dulu. Nek gak duwe air beda, iki gak nemok air iki. Falam tajidu ma'an tidak menemukan air, maka dia harus mencari air dulu. Ketika tidak ketemu bayu tayamum. Wong lunga iku ngono. Tapi ana sing manane gak, sing penting lunga oleh tayamum ana iku. Wonten nggih? Ana banyu lah dhek tayamum. Iku termasuk keringanan wong safar. Iku jenenge kembali kepada Al-Qur'an dipahami karo bathuke dhewe. Tapi nek dipahami karo pemahaman sunnah pada zaman Nabi nggih. Pada zaman Nabi ketika Nabi Muhammad safar bersama Ibunda Aisyah, ternyata kalung Ibunda Aisyah hilang. Terus kemudian akhirnya Ibunda Aisyah berbaring ning gone pangkuane Nabi, mergo apa? Ambek mencari nggih, menunggu pencarian kalung yang hilang nggih. Sehingga padahal wis ning kota Madinah, sampai tok Madinah nggih, wis sampai tok desane wis ning kota, wis kota Madinah. Akhirnya sedih nggih. Karena hilang Rasulullah, terus akhirnya Rasulullah berbaring ning pangkone Ibunda Aisyah, kemudian Abu Bakar marah-marah, Ibunda Aisyah dipukul. Gara-gara kowe lho wong sakmene kabeh tertahan gak tok omah. Ngono dipukul sampai Ibunda Aisyah nek muni aku merasakan lebih baik aku mati daripada itu. Saking larane nek mukul Abu Bakar. Dipukul nganti Ibunda Aisyah. Terus kemudian monggo cara Nabi gak ono nek pangkuan kono aku alok mati ngono. Dikono ono Ibunda Aisyah nganti ngono dipukul karo Abu Bakar gara-gara kowe apa iku pasukan tertunda. Terus kemudian sampai datang waktu subuh Rasulullah arep wudu gak ono air, mencari air gak ketemu, baru turun ayat tayamum. Jadi mencari dulu. Jadi Nabi Muhammad apa wudu mencari dulu. Gak ono air baru tayamum. Nek pengen anut sunah Nabi, kembali kepada Al-Qur'an, harus anut sunah Nabi dan para sahabat Nabi Muhammad SAW. Gak oleh anut apa iku pikirane bathuke dhewe. Nek bathuke dhewe iki kan lunga kan berarti oleh tayamum. Iki repote ning kono iku lho, repote lho pemahaman ngono iku kan ngono. Dia gak gelem mengembalikan pemahaman para sahabat dulu nggih. Awala safarin. Terusan auja'atun minkum nal ghaiti karuan nggih buang air nggih. Terus aulamastumun nisa menyentuh wanita. Wanita itu ya polemik yang panjang ya. Insyaallah minggu depan tak terangkan lebih panjang iki ya. Mergo iki polemiknya panjang sekali memang. Jadi menyentuh wanita nggih. Jumhur ulama menyentuh biasa batal wudu. Jumhur mayoritas ulama, sebagian ulama maksudnya menyentuh itu bersetubuh kan bersetubuh karuan mandi gak wudu ya. Iki masalah wudu. Kenapa neng kene Allah ngkei aulamastumun nisa? Jadi iki bisa bermakna jima, bisa bermakna menyentuh. Kenapa? Mergo ning kene hubungane mbek tayamum lanjutane kan iki dikon tayamum masalahe. Nah tayamum iku iso pengganti jinabat, iso pengganti wudu. Mulane lafate menyentuh wanita bukan jima. Nek lafate jima
Gak mewakili lafate menyentuh bisa dalam arti menyentuh biasa, bisa dalam arti menyentuh jima, ngoten lho. Jadi iku mewakili dua makna nggih. Dan itu dua makna itu benar semua nggih. Benar semua. Nah, adapun sebagian ulama mengatakan nek menyentuhnya itu tidak dengan syahwat maka tidak batal wudhu. Karena apa? Ada pengecualian dari Nabi Muhammad SAW. Sampai Nabi Muhammad SAW pernah mencium istrinya setelah wudhu kemudian sholat. Itu menunjukkan bahwa jika mencium menyentuh tanpa syahwat maka tidak membatalkan wudhu. Kenapa diarani dengan syahwat? Karena ketika sampean menyentuh dengan syahwat atau mencium dengan syahwat otomatis keluar madi. Nggih mboten? Syahwat itu otomatis sampean kok menyentuh, sampean ngawasi dengan syahwat, iku wae iso keluar madi sih. Nah, dengan keluar madi inilah wudu batal. Madi kan gampang keluar, wong nek syahwat kan madi keluar kan ngono. Mulane ulama yang menggabungkan itu ketika syahwat dia batal, ketika enggak syahwat enggak batal. Karena apa? Kenapa enggak syahwat enggak batal? Ya mungkin Nabi Muhammad ngambung bojone enggak batal kok ngono. Nah, gitu. Jadi nek kula milih sing niku, milih nek syahwat. Misalnya ndemek bojone nek syahwat iso batal, nek gak syahwat gak batal, ndemek biasa gak apa-apa. Gak ono syahwat maksudnya gak apa, sekedar pamitan misalnya. Sekedar pamitan be budal kan gak ono syahwat kan misalnya. Nah, iku insyaallah ndak batal masuk ning kono. Awala mas tumenisa falam tajdu ma'am fatayamamu soidang toyiban nggih. Pakai apa mang? Debu yang baik nggih. Famsahu biwujuhikum wa aidikum. Maka usaplah wajah kalian. Wa aidikum dan tangan kalian minhu dari debu tersebut diusap nih. Nah, dalam satu riwayat itu mengambil tanahnya 2 kali ditepuk, 2 kali. 1 kali untuk muka, 1 kali untuk 2 tangan. Nah, satu riwayat 1 tepukan untuk kedua-duanya. Nah, bisa. Jadi bisa muka, bisa tangan. Luas ilmu memang luas seperti itu. Bisa dua-duanya. Cukup nggih, cukup dibasuh nggih. Dan ini menunjukkan nggih, menunjukkan keringanan ketika nggak ada air itu. Ternyata ketika pakai debu itu yang dibasuh apa? Yang dibasuh itu ya lafat iki. Lafat apa wajah kan dibasuh. Akhirnya diusap. Tuhan tangan juga dibasuh kan lafat dur mau. Akhirnya juga diusap. Tapi bagian kepala, bagian kaki kenapa gak diusap? Karena ternyata rahasianya ning kono iku ana lafat wamsahu, diusap pisan. Diusap dengan banyu, wis diusap akhirnya ada keringanan gak diusap. Sing dibasuh oleh keringanan diusap nganggo debu. Tapi sing dalam wudu diusap akhirnya dihilangkan. Ya, kepala kan gak ono, kon ngusap kepala kan gak ono kan, kon ngusap kepala. Kon ngusap kaki kan gak ono, muga kaki juga ada kemungkinan diusap mau, diwaca wa arjulikum mau. Nah, ngono rahasiane di situ. Ternyata yang diusap tanah itu sesuatu yang dibasuh ketika wudu, yakni tangan dan wajah. Nek dibaca dengan teliti sampai seperti itu. Ulama-ulama nek maca teliti. Nganti ngono. Saking telitine gak sekedar baca. Nah, kemudian ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum minal haraj. Ma yuridu ngarepake sinten Allah liyaj'ala supaya dadekake 'alaikum sinten Allah 'alaikum ing sira kabeh min harajin saking rupek. Gak rupek ora ana banyu ya wis pakai tanah gak ngarah ape ra nemok. Kan ngono ya. Tanah ra ngarah ape ra nemok endi wae ana, Kang. Ya. Walakin lan tetapi ne yuridu ngarepake sinten Allah liyutahhirakum supaya nyucekno sinten Allah kumeng sira kabeh. Supaya disucikno mesti gak ono banyu lah digawe suci nggih secara hukum digawe suci karo Allah dengan debu. Waliyutimmalan supaya nyempurnake sinten Allah nikmate ing nikmate Allah alaikum ing atas supaya nikmate iku sempurna. Lho padahal wis ora ono banyu lah isih digawe gampang nganggo debu lan nikmat banget syariate Allah Subhanahu wa taala mudah nggih. Gak gampang nggih. Alaikum alakum supaya ana supaya iku taskuna syukur sapa sira kabeh supaya kita bersyukur. Saking mudah syariat kita bersyukur. Nggih, mulane saking mudah syariat kaya zaman Nabi wae ketika hujan nggih iku budalne masjid oleh salat ning omah nggih ketika hujan nggih. Lah iya wong nek hujan memang nek zaman Nabi hujan
Ki ape budal ning masjid to masjide yo payunan godhongan yo kudanan ning masjid. Zaman Nabi ning masjid lah ya kudanan doae. Ketracoan ora kaya saiki nyaman ngono gak kaya saiki. Ya jadi mudah sekali ya agama itu mudah sekali. Meskipun ngono mesti saiki ning masjid nyaman lah saya ono keringanan gak budal nek udan kan ngono. Terus Ya. dijamak. Boleh dijamak. Langsung. Dijamak langsung ngembe isak pisan terus mulai wis gak usah budal ning masjid. Kan. Lalah yo. No, jadi syariat itu saking mudah sekali dan banyak sekali ketika kita ngoreksi tentang mudahnya syariat tersebut. Pun sama mawon nggih. Ya, karena pun dalu nggih. Iki juga pemanasan bab wudu nggih insyaallah besok diulangi tentang tafsir ayat iki. Mergo ayat iki bener-bener banyak polemik nggih, banyak permasalahan, banyak perselisihan yang disampaikan oleh para ulama. Ya Allah taala alam. Semoga membawa barokah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.